artinya jadi wong ini patokane sing ken aja gampang ngolah kali monggo jenengan emut-emut ngaji nang desa ngaten iki lambok merantau tekan Jakarta tekan Kalimantan tekan Riau tekan Jambi gato lan sing kenceng aja gampang dijolakan karo sing anyar-anyar nggih napa nggih ngingetan iku sing kenceng wong urip nang di papan angger sopan santune apik ya dilegani ngewong tapi nek wong wis ora ndek sopan santun yakin ora bakal diajeni ngewong nggih napa nggih mbok ngilmune dhuwur bandane pirang-pirang wong ora ndek sopan ya ora bakal diajeni ngewong wong nek wis ora ndek sopan santun karo sinang kandang esian regane sinang kandang contoh nyong duwe loro jenengan milih nyong duwe nini-nini gering ngibadah ora nyolongan karo nyong dhewe dus gering tek wekaken mangrika milih kapane cara Kanjeng Nabi diwulang karo malaikat Jibril. Malaikat Jibril nyelohaken astane dateng pupune Kanjeng Nabi. Maksudnya berhadapan yo edek ya jelas. Dadi nang kana yo nang ndimbu. Ya wong SD biar tempate omber latare jembar konang pereng. Tapi yo ora apa-apa, mongan ontenipun. Ya monggo sarang-sarang kita ayahi ngaji enjang menika dalam rangka haflah khotmil Quran. Monggo kita ayahi sarang nganten jenenge ngaji lah. Ngaji. Sanga karo siji jumlahe sedoso bilangan genep. Dadi nek ana wong Islam ora ngaji berarti wong Islam ora genep. Ora genep wong Islam sing ora ngaji padha karo wong gemblung niku mboten. Sing dikarepaken dadi wong sing genep ya slamet dunya, slamet akhirat, bejo dunya, bejo akhirat, umae melong-melong lantene kinclong-kinclong bojone moblong. Ibadahe ora tau bol. Bolong ngaji maning ngaji niku ngatur jiwa. Ngaji podo bae ngatur jiwa. Indonesia merdeka tahun 1945 atas nama bangsa Indonesia Soekarno Hatta. Pencipta dan pengarang lagu kebangsaan Indonesia Raya W.R. Supratman ngajak sambang sampai Merauke kon padam bangun jiwa raga bangunlah jiwanya bangunlah badannya untuk Indonesia. Tuh dua gitu oke sehingga bangun jiwa raga niku namung kali nanya dua tuh dua sing manggon nang jerone tembang seluku-seluku iya seluku-seluku batok muluk asline bahasa Arab ayo nembang disit seluku-seluku batok-batoke si romo menyang le oleh payung motro pak jentit lolo lubah wong mati yenobah medeni yenurip pecicil seluku-seluku batrok niku asli nih bahasa Arab salaka yasluku usluk salaka fingil mati yasluku fingil mudorek usluk fingil amar usluk ditembangakan usluk ngambao sopo siro sing diambah akan nopone batrok. Batok niku huruf e ono papat ba to nun kaf butunuka maknane weteng tapi sing diambah akan udu wetenge atine atine diambah akan gombangin jiwa raga mengendi batroke ela elo atine diambah akan maring keimanan kalimat tauhid la ilaha il nge. Jadi wong bisa bangun jiwa raga dasare atine eling karo Gusti. Kenang apa la ilaha illallah nang tembange kok dadine ela-elo sejarah Islam biyen nang tanah Jawa niku mboten wonten wontenipun niku Hindu Buddha.
Nah, sejarah Indonesia pada waktu itu sesuai karo anane tembang Hono Coroko Ho Hindu No Nederland Hono Co Cina Jepang telung tahun setengah Hono Coro terbentuk negara republik maune kerajaan Majapahit Blambangan dan sebagainya Mataram dereng wonten republik Ho Hindu No Nederland Hono Co Cina Jepang Hono Coro terbentuk negara republik Hono Coro ko anane komunis pada waktu itu rasuwe Hono Coro ko do dandan Soeharto diarani bapak pembangunan telung puluh ro tahun ora nanang nong wong nolak Soeharto diarani bapak pembangunan telung puluh ro tahun orang nanang sing nolak sebab Soeharto nang gambar duit nggih Hono Coro Kodo niki dandan to tata-tata ngaji lha nggih biyen rungana Islam anane Hindu barang kepriye carane Hindu masuk agama Islam nganggo tigang aspek siji nganggo tembang ping pindang nganggo tembung ping telu nganggo lambang tembang tembung lambang tembangin nopo dandang gulo asmorondono pucung sinom parijoto termasuk pucung lontang lantung ana santri mikul langklung urut maronggengan cacang labang pilongoki mbok menawa ana prawan turu guda ya di sejarah lontang lantung ana santri mikul angklung Sunan Kalijogo tindak betok agama agama kuwi ana maknane a aja ga gawe ma mangkel agama aja gawe mangkel dadi wong de agama ra kena mangkeli wong tari iki wong wadon ora mangkeli kadang-kadang nyengiti nek kondangan ngrasani iya yakin ibake cilik banget iya yang kondangan saya kata ibu bek beli sari milor wis adung rasani maning iya yo yakin beli ngirisi enduk bek aja topi disikar dikurup nak aja cari kaya topi wis adung si moni maning iya yakin beli ngirisi jenang tipis banget yang mangan telu tak rangkep ora mangap agama aja gawe mangkel nurut paronggengan Sunan Kalijogo niku ngembangaken agama nurut pesisir pesisir basa kawine paronggengan cacah lawang dilongoki samben umat ditiliki mbok menawa ana prawan turu buddha mbok menawa ana wong duwe agama dadi nek wong randhe agama padha karo wong sing esi buddha mulane Al-Qur'an dabu walibasun taqwa zalika khair wa tansau wadum fa inna khairaz zati taqwa wantakuni ya ulil albab sabagus-bagusnya sandangan ya kue sandangan takwa kembali Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang pimpin dong nganggo tembung beci ke titik Allah ketara sapa nandur bakal ngun ngunduk kejabat nebas bakti di sitinya yang ngomong Islam masuk Jawa nganggo tembang nganggo tembung tembungnya becik titik Allah ketara sapa nandur bakal ngunduk sapa salah bakal seleh di dasare fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarriyara sing sapa wonge ngun gawe bagus setitik ya arep ngunduh kebagusane sing sapa wonge gawe elek setitik ya arep ngunduh keelekane cok malang wong urip nang aring alam yo nyeteng di papan ya gawe barang bagus wong calon arep diurnuh karo awake
dewek pun Islam masuk ke tanah jamau kembali nganggo tembang, nganggo tembung, nganggo lambang. Lambangnya nopo isine perwayangan kayak wayang isine gambar jagat. Lampu minungko kang dadi srengengene kelir putih minungko kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi gusialoi kotak minungko kang dadi kuburane dia kana kapanana bayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone melebu mang jero kotak di kapanana menungso dilakokaken karo gusialoi enteng kontrake melebu mang jero kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge budong untune ompong watenge nglengkong sikile pengkrong dilamaning kari mlebung rong monggo-monggo sing tua disit wong nyong sinom dalang mesti sunduk sembeno ranono yen saiki dadi ana besok maning bakul ranono padha bali maring rahmat iya enteng kontrake wayang mlebu meng kotak enteng kontrake menungso mlebu nyang kuburan menungsa karo wayange si main wayang-wayang lanang wadon lebok kangen kotak kurung tumon ana wayang meteng mulane sinteng ngimbangi hore pisan nang dunya tan lami laman sira tinimbalan sowan ngarsaning pangeran ne urip pisan kabeh arep sowan karo Gusti besok sira gedhubung sebab anak lan bondo niro tani soden gawa mati ngomong amali rosa joko menung sampe suk nek wis mati dilandrak di etu ngamale sing akeh-akeh getun oli getun oli menyesal dikarenakan kaken dosa kaken luput kakean maksiat iki lagi podo ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh ben ora getun Allahumma wong jenenge wong getun menyesal ya ketemu buri tapi aku tau menangi wong getun ketemu ngarep wong meteng burung siap meteng meteng maning sing lanang domai baik iya dadi maning ngapri ya dadi maning dapat dadi wong wis dadi ngomong ya kon ngapa kena nyedi terus nak sing mare kena ra getun telu sedekah jariyah ilmu sing manfaat lan dongane anak sing soleh nyong jenan kabeh lipaden duwe anak moga-moga sing soleh-solehah amin Allahumma nggih besong kang bisa ame tolongi mulo kake opadenan kang satung rino lan wangi ojo leno rinten dalu ampun supe ending karo Gusti ya moga-moga kembali bau anak-anak nyong jenan kabel ipad dan dua anak moga-moga sing soleh solehah amin Allahumma ibu-ibu kepengen anak soleh bu kepengen centuk anak teturu ayam kayak babon pitik wadon nekesi kabini setengah bulan karo jagung ngulit papan sing jero empuk petarangan dekem seberapa jam ngeden metunin apa ndok bunder dideleng ora pada langsung tolong-tolong ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok mentune bunder melondo terus dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu ngampe selikur selikur dina netes-tetesane podo karo sing angrem akhire babone ndeleng anake pada langsung syukuran guyu-guyu cocok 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 jadi anggar anak kepengen soleh ya dibuasani diri adoi didongani aja kalah karo ayam namun rumah sana menungsa karo ayam awas menungsa apa awas ayam ya awas ayam lah ayam matanya nang samping panang ngarep nang samping tapi kan baru ngarep
Nek menungsa mripete nang ngarep melek kepenyak. Berarti ya Mas sayang. Jam siji bengi jagone kluruk kon pikir karo Gusti Allah. Aku rulo. Jam siji bengi rung tangi tengah teluk kluruk maning. Aku rulo. Ana sing tangi, ana sing tahajud, malah ana sing mukur metu nguyuhi gedebog. Cewek ora mlebu omah nguyuhi mbok. Tahajud kowe lamaran widadari, semakin akeh tahajude kowe semakin akeh widadarine. Amin Allahumma. Iya, kowe sing dhewe widadari wong lanang, wong wadon ora dhewe widadari. Syarat wong wadon bekti karo sing lanang ahli ibadah mlebu surga, sing lanang wajahe ganteng. Ibu-ibu pada kepengin ketemu karo sing lanang napa mboten? Kepengin manut karo wong. Muni-muni manut karo wong. Bekti karo wong. Ada sembrana karo wong. Manut ya. Nek sing perintah kiai ya mangkluk-mangkluk. Nek perintah sing lanang ya disantel. Dan iki bapak kaya sing iman karo ibune, Pak. Ibu wadon gaweane akeh ora keton. Nggih napa nggih? Sing masuk sidisit beras ya, Bong. Nah, nyewoki anak ya, Bong. Ngedosi anak ya, Bong. Ngumbai klambi ya, Bong. Nyuci piring ya, Bong. Nyapu jogan ya, Bong. Ngedosi anak maning ya, Bong. Nurokna anak ya, Bong. Nurokna bapak ya, Bong. Wisto, wong wadon gaweane akeh ya sing lanang ya iman karo wong wadon sing bekti karo wong. Iya niku, pun tengah papat jagone kluruk maning. Tangi kaki-kaki sarung yang linting pesing adan. Halo Akbar. Halo Akbar. Sing jam ngambung rola silang 10. Moga-moga sabi saya ngaji dia tiake sing sholat berjamaah. Amin. Amin Allahumma. Seluku-seluku batoke ela. La ilaha in wis tau wong urip nang di papan elingo karo Gusti. Amat nangis zaman edan. Cara wong tua zaman besok ana zaman edan siki wis keterangane blekat. Ebo kaya ing pambudi jaman edan kowe ewuh nang apa melu edan ora tahan melu edan ora tahan wong bisa biasa melu pengajian tapi nek ora edan jere ora napa nek ora edan jere ora kepiye ora keduman wong sing ngomong ora keduman berarti ya wong mandang. Biyen anak istilah becik ketitik ala siki ora pati mlaku becik ketampik ala ketampa. Wong yang ganteng ranking wong ora ana duwite ya ora ketampa. Tiji-tiji yo duwite akeh ya ketampa becik ketampik ala ketampa. Allahumma apes. Lha nek ora kaya kowe sik kepriye? Kaliran wakasane pun. Jaman sing kaya kowe nek ora kaya kowe jere kencoten dhewek keliren dilalakar sane Allah. Jaman sing kaya kowe pancen harus dilakokaken karo Gusti. Beja bejane kang lali lebih beja kang eling lawan waspodok. Beja-beja nembong iki mangsa ya kuwi sing eling lan waspodok. Gung yan artine barang wong Hindu Buddha masuk agama Islam nang ngaring Sunan Kalijaga mlebu mengjero Masjid Demak sangarep Masjid Demak disele blumbang wong sing arep nonton wayang mengjero masjid kon pada wisu cara wong Islam arep mlebu mengjero masjid ya pada wudu sawise mlebu mengjero masjid kon nonton wayang tapi sadurunge mlebu masjid maca syahadat tae.
syahadatain. Mau ngomong syahadatain angel sekaten. Syahadatain asline syahadat tauhid karo syahadat rasul. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Barang wis nyembah maring Gusti Allah, ditakokaken Kanjeng Sunan, nyong kon nyembah karo Gusti Allah nang endi Gusti Allah kaya apa Gusti Allah sepira gedene, penayagane nabu. Neng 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 Fadkuruni abkurukum waskuruni wala takfurun. Sing sapa wonge ending karo Allah, Allah arep luwih ending. Sing sapa wonge nyedhek karo Gusti Allah arep cedhek. Sing sapa wonge doi Allah, Allah Allah luwih adoh. Ibu lagi yang gara ngajian waduh pancen gue rembukan dan uang ngelnyong ngomong kit mau kayak gue ngeredek nang kene kayak gue kan kepenak bu jenengan mau agar mangkat ngeneng ngaca apa ora ngilon apa mboten anggar pengilone edek gambare gede apa cilik gede anggar uli ngaca aduh gambare cilik gue nama nenek menungso ake elinge ake dikire ake sholate ake istighfare ake oleh maca Qur'ane ake istighosa pada bayi nyedek Gusti Allah arep lebih cedek cara mau ngaca kacane edek gambare gede nek mau ngedoi Allah dikir ora tau sholat ora tau istighfar ora tau maca sholawat ora tau Qur'an ora tau pada bayi ngedoi Allah arep lebih adoh cara mau ngaca kacane adoh gambare cilik cok palabong ngasih urip ya eling karo singgawe urip nyedek pun fadkuruni abkurukum waskuruni wala takfurun ampun fadkuruni eling fadkuruni adkurukum waskuruli jadi wong rip sing gede syukure diwe nikmat sing akeh-akeh ibu-ibu bojone dhuwur disyukuri bu bojone dhuwur alhamdulillah bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan memet tekan payon bojo dhuwur bojone endep cilik petukel kaya bekel lan hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedot bojone lemu alhamdulillah waya adem kenanggo kasuran bojone kering alhamdulillah ngirit bahan sama mandi lalu bojone dempis gue sujud malah bisa nepet insyaallah bong bojone dempis insyaallah meturip asalnya metune angin itir-itir bojone dengklang ya hikmahnya anak menang pasar kepenak digolai dilakai sing jumbul-jumbul nggih sing gede syukure nikmat saking akeh bun kula benan sami gawe ambekan diwai karo Gusti Allah ora tau mbayar ambekane nyong jenengan kabeh wong urip sedina normal ka 24 jam sedina sewengi 24 jam ambekane wong normal iku ping 4320 ambekan ambekan pisan lisir tulung-tulung ngulo disyukuri lige diwai nikmat karo Gusti Allah fadkuruni adkurukum waskuruni wala takfurun jadi wong rip sing gede syukure cedek karo pangerane ending karo Gusti Allah aja kufur aja kufur menung sanang ari ngalam dunya niki wernane namung kali nek ora syukur kufur nek ora kufur syukur sing akeh-akeh menungsa niku kufur nikmat seolah-olah dadi wong rip nang ari ngalam dunya arep orang nrimo maring pandume Gusti Allah contoh panas terus jaluk udan terus jaluk
panas ana udan karo panas esikor kabar ngomong dake la udan ketek ngilo si manceni maning jenengan panen gabah gabah yang keh banget saumpama agi meme dilelak kidul mendung Rika yang ngomong ana sing udan kidul bae cara Gusti Allah keton nang Rika diatur dan iki ning oke-oke menungsa kayano arep nerima orang nerima maring pandume Gusti Allah dan iki mulo balatak gurun heeh pun kembali la ilaha illallah endingo karo Gusti seluk-seluk batok-batok ke ela-elo si romo menyang solo bahasa Arab siron mansola siron ulingi batas siri siri artine rahasia artine aja pamri aja pamer jadi kuncine wong ibadah sing ikhlas aja wong pamer ganjarane in hilang karena mujid main pamer yo apan jenengan melu urun yo melu lah wong bapakku biar urun telung atuh sewu jenengan bapakku maning kau sing tuku keramik biar bapakku kabeh pamer ganjarane hilang ora beda karo entut entut membune mengendingi di wujudnya jaran anak wis tumen wong kene entut blondo jadi wong pamer pada karo en ini saja pamer si Rodman artinya wong sholat sing bangun jiwa raga nomor loro sholat jadi tuk dua siji iman la ilaha illallah sholat gue mau takwane sing gue bangun jiwa raga iman dan takwa mulai dianakakan pengajian bareng-bareng moga-moga keimanan ketakwaan semakin kuat negara ningate niki aman Palestina ndang rampung amin Allahumma pun-pun tulungi karo Gusti Allah Allahumma ya pun salah jengi pun para hadirin sedoyo ingat satu kinormatan si Romo menyang Solo sholat nyong jenan kabeh ya artine kita kan naring babe Quran diambil sekang pelajaran sholat wong sholat ngadeg jejeg jejeging sholat maknane tanggung jawab larika wong wong lanang ya sing tanggung jawab jenengane jaler aja kelelar tangane sing gasik men rezekine ora ketotol ayam wong lanang diarani suami tanggung jawab ese siap unek usaha ane akan memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri jadi wong lanang aja ngantek kenang penyakit bakmi bakmi niku singkatan boboan aras-arasen keset males isinan pol-pole jadi bakul peteh petekang petekong mundake maning dadi tukang las las les mundake maning dadi tukang pring pringas mula sing semangat kerja tanggung jawab wong de bojo ya tanggung jawab karo garwone jenengane garwo estri es anyestri telu dadi wong wadon sing bisa gawe anyes atine wong telu gawe anyes karo bapak gawe anyes karo awak gawe anyes karo anak gawe anyes karo bapak arep badan yang ngomong sing apik tapi sing akeh-akeh nang arep badan wong wadon reang reka wong lanang ayem baik wis ora badan di kampung lanang ayem bae kaya tanggane wis padha belanja sawernane di kampung lanang cetet cetet akeh wong wadon sing kaya kowe tuli ya badan pacitane akeh duite duwe anake padha bali ora tau-tau njaluk ngapura karo sing lanang ling njaluk ngapura betok-betok nangis orang genah tak jawab padha-padha padha orang genah eh ya kowe nggih perbatan reang maning kondangannya pirang-pirang pacitannya telas duit entek anaknya bubaran Jakarta sing lanang domai maning ke dina ki anak kondangan pirang-pirang dina mingi kondangan sike kondangan kondangan maning duit-duit nya duit gamer kondangan seni kurang tahun buri mantu ketitipan ya maning seni lemandan langka wong wadon dhewe duit matur nuwun apa maning ngomongnya duwes matur nuwun ya pak matur nuwun banget nang kembengi nyong siap wis dadi wong wadon gawe anyes karo bapak terus gawe anyes karo abak aja kakean tuntutan dhewe duit akeh alhamdulillah setitik moga-moga cuk urungan asing sab langka
Wong wadon orang kana orang kene meh pada pengarane duit nabine jarit. Duitnya akeh sandangane main dibonceng jadi wes manak pisan dimprakna duit ora dicekeli sandangan ra ditukokan kan dibonceng ya kaya pusri. Sepating selembre anake rebes kotange sengkleh. Galak pisan. Madang yang ngono ra madang yang ngono kakak ora jangan kakong. Bene ben ngeplok digetak maning eling bocah rumangan. Wong wadon ngger galak biasane sing lanang gering. Pesan telapan sih. Eh tak gue jabak karo bojo miki jaler estri kabeh anyes karo bapak kabeh anyes karo awak kabeh anyes karo anak wong wadon wong lanang wong duwe anak ya tanggung jawab duwe anak anak diregani aja kalah karo titipan pit wong titipan pit montor besek esuk 2000 masa nitipna anak ngantek kataman lostang anak sungguh digurah tok kemana ya sore pada makat ngaji ngaji eh selamat pada makat ngaji kaya bonge kaya. Ya Allah ya dipasrahakan bongkwe tanggung jawab matur karo Pak Ustad Pak Kiai sepindah sinetrohim kaping kali pun bongkulung gada anak buatan sakit mulang dipasrahkan di panjenengan udah bapaknya mengendi tangan utang sabin dereng bangsul udah kayak gak apa-apa mau cara Pak Kiai ke bumen kon dengeran kulung di betul gada ngambun ya kayak si anak putih-putih ya amplop. Tanggung jawab diregani beli pada Diana karepe kepriye sing mulang ya ikhlas sing diwulang ya logar karepe ngelmu nemen manfaat Allahumma ya pamaning babe Quran jerot nang Quran enggak nerasa yaktinong ing tapi likang nguningong kejepelawan tuduhin nora kena dena buring satemak nora pinanggi mundak ketelancuan temas sasar susur yen siro ayun waskitong sampurna neing badan niro poniki siro angge guru wacan Quran sing paling mulia bacaan termulia nang ari alam dunia gue bacaan Al-Qur'an nang ari alam dunia ana perkara telu nek dideleng dadi ibadah siji mirsani Ka'bah ping pindho mirsani wajahe wong alim ping telune mirsani mushaf Al-Qur'an terlebih dipun waos wacan mulia kue Quran tapi kudune netepi maring syarat makharijul huruf lan syarat anane ilmu tajwid sebab Quran bahasa Arab nek ngantek salah sah huruf artine melu salah contoh bahasa Arab ana wong Jawa ngormati kiai para alim para ulama yang saya hormati sing bener udu alim ulama sing bener alim ulama pakai ain nek alim lara ulama weteng dadi sing dihormati wong lara weteng ana ya wis pecirit maning-maning iya karena butuh wa iya karena stangin masjid namung datang panjenengan Allah kula nyembah lan namung datang panjenengan Allah kula nyuwun tulung masjid tapi nek ora masjid iya karena butuh iya karena stangin namung datang sorote serengenge kula nyembah lan namung datang sorote serengenge kula nyuwun tulung kurang masjid maknane ado banget maning-maning siki men genah agi tulisan latin komae mundur artinya beda contoh mak sapingi sing imami sholat komae mundur artinya beda mak sapingi sing imami sholat sing imami sholat sinten ya. Komae mundur artinya beda mak sapingi sing imami sholat sing imami sholat sinten ya pak sapi ngising ngimami sholat sing ngimami sholat iya mula kudu digurokaken digurokaken nganggo dasare mau ngilmu
tajwid bon Quran Quran iku badhe nyafangati dateng ingkang maos lan bisa mitulungi maring sing ngrungokaken Al-Qur'an. Ayo Quran padha diwaca maneh kaya ramene bulan Ramadan wingi, tetep kita hidupkan Al-Qur'an dipadangi umay nyong jenan kabeh kelawan wacan Al-Qur'an. Biyen aku seke mutanun sewu, biyen tasih alit, omah urung ana listrik, wontenipun oblik, senajan peteng si okeh wong maca Qur'an, saiki barang listrik padang kepadangan mripate pada beleruk ndeleng Qur'an ora genah, Qur'ane pada ora dimaca. Masya Allah, wis ayo Quran kembali maring nyong jenengan kabeh pada diwaos pun. Siji kembali mau maring babe salat miki jejeg-jejeg maknane salat tanggung ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum ma ahlikum naram. Jaga awak keluargane, moga-moga selamat sekang geni neraka kabeh. Amin. Allahumma. Allahumma. Siji ngadeg jejeg. Wong salat takbiratul ikram, tangane ngangkat, lesane moni Allahu Akbar, atine eling Allah Maha Agung. Gerakan telu dadi siji. Artine wong urip kon padha guyub rukun. Rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tong, rukun karo bojo. Siji tambah siji dadi telu kan metu anake. Nggih. Sebulan rong bulan sambat guyub rukun karo bojo sih. Ngerti ya, Mas. Mas lah. Priye? Munyel-munyel. Munyel-munyel. Iya. Apa dadi? Ketane iya yakin. Patang bulan ngundang maning. Mas. Iya. Mas lah. Kepriye sih? Manet sekali. Aring endi? Aring tengen. Kepriye? Keduten. Mula wong urip kon padha bekti karo wong tua wis rekasangi napa nggih. Estu 7 bulan gedeni. Bayine wis mapan sirah nang dhuwur, bokonge nang isor. Wong babaran ke sing bener sirah disit. Wong iki sirah nang dhuwur 7 bulan jungkir. Jungkir bahasa Arab kebak. Wong Jawa ngomong kebak ora luwes kabun, bahasa Arab kabun jungkir. Dadi bahasa Arab jungkir kabun. Wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak. Lha wis sampe ngomong tingkeban. Dadi selamatan 7 bulan jenenge selamatan jungkiran. 9 bulan arep babar ya perjuangane wong tua. Niki ya babe nerangaken anak. Arep babaran sambat. Ayo kenyam, Mas. Yeah. Ya Allah. Besi. Drangkol bang. Drangkol. Iya. Ngendi? Ngingsor. Buri. Kemranyas. Apa babaran? Katone iya yakin. Yakin ngapa? Yang ngaramani badukun. Aku udan. Ngonya selek lahir. Ya, ini dukun teka, dukun bayi. Kaya bapak ke Siti, ngana mengburi layak ke baskom di rumah nakabeng. Harap lahiran kon mbak ngurumang rumah nak. Bisa ke rumah nakabeng mbak, lahirah burung. Ya urung, lawang di lengan nih men lunyu. Lengan nih lunyu banget, bis lahirah burung mbak. Pisan maning, bokono kadokan dudari. Jabang bayi lahir ya perjuangannya wong tua gila bongki hasilnya wong guyub rukun bayi lahir si suci urung de dosa mula nenek wong rantai dosa nyenengi diemban nguyuh kaya kaya badi alam. Alhamdulillah ngirim tegean bayi suci urung ana untune guyub luwes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong guyub pitik ya lunga gini. Bayi anu si suci meruh belis urung bisa ngomong nangis sing paham sing lanang sing wadon sing paham. Pak jenengan metu bayi nangis terus nang jaban setan rika metu wuda diubengi umayem sing lanang metu wuda mondel-mondel ngubengi umah pitik pada derek kabeh sing lanang ibunya kelibat li ngomong kon metu wudu malah wuda. Oke hasilnya wong guyub rukun metu anak siji tambah siji dadi
telu metu anake kuwi rukun karo bojo, rukun karo mer tua. Lah iki wong padha batan ya gelem padha silaturahim, aja kematir silaturahim ki rejekine rejekine akeh. Nyong wis praktek, anakku papat silaturahim batan cilik-cilik tegawa kabeh unit duit kabeh. Tekan ngomong sing seneng ibune. Ngene mat, nang kowe kok ilang. Ngene disimpen, malah nggo kondangan. Sing mrengeng wis tau kae. Wis. Silaturahim. Aku ya rukun karo bojo, rukun karo mer tua. Nyong ngomong kaya iki ora siji loro telu akeh, anak mantu rapat ya akur karo mertua, anak orang kene. Oh mangkat wong ya. Rika sing dadi mertua nek nyanding mantu urung bener aja domong na tangga, nyanding mantu urung bener domong na. Ya Allah yu nyong nyanding mantu sing siki medhek. Mantuku moni terus sampai gemenanu bujungannya nyidam perenjek. Nyanding mantu aja cerewet. Sing hati-hati, ngene apa nggih? Sing dadi mantu mbok melu mertua, anak mertua ngomong men bener aja mutung. Heeh, mantune ring kanan dhuwur, ke melu mertua mengisor, mertuane ngomong. Keh, Ti. Nyong garap ngomong. Kue wingi ning ngasai piring rung bener. Anak doletane sabun, bapake pahit. Ngomong ya kowe mu mutung. Ya Mas, nang dhuwur. Ngono. Nang apa? Nyong ora garap ngomong nang kene. Barang tekan mari ngono nang kene dheweke. Anu nang apa? Lah biyu nget cerewet. Ajak aja. Kuwi rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang. Boleh rukun karo tangga nggo ngadangi perkara telu sing ora bisa dhewek. Yakin perkara telu ora bisa dhewek. Apa gue maju mantu mati ora bisa dhewek. Maju apa nawong gawe omah munggah medun dhewek. Mantu apa nawong mati mantu dhewekan. Mati apa nawong mati bisa ngusem dhewek kaya tembukur. Ya butuh tangga nang urugian nang dong ngakakan yasinan nang tahlilan gino bongge nang kene ana para gue. Ya nang karo tangga boleh butuh tangga nggih. Heeh. Bun, sing urung padha melu yasinan ndang padha melu yasinan mbok selek diyasinaken. Bun, kembali maring maah mau guyub rukun. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Yes, guyub rukun sing main kaya kaya bermasyarakat, maine rukunnya kaya tawon, kaya tawon bombok, tawon nondoan, tawon sewadah, orang nana tawon tup-tupan, tawon gede, tawon cilik, tawon metu, tawon metu bulune, rung metu bulune, tawon sewadah, orang nana tawon padu, orang nana tawon tup-tupan. Jadi bong rib miki sing main ya rukunnya kaya tawon, tawon bisa nerukun, tawon bisa nerukun, panganan orang sembarang dipangan, mukur madu sing nang dur kem. Bang, gua ngger panganane halal nang ngari ngutek ya mending nang ati jernih. Suk nang ngarep ya dadi nang buri ora nyrimpet. Tamon aja disogrok ngantuk. Wong urip nggo jaga kerukunan sekira awake dicipit lara ya jan nyipit karo wong. Iya, maning sing metu sekang wetenge tamon, madu, madu kuwi tambah sifa ulid nas. Sing dikarepaken urip nang ngari ngalam dunya nggo jaga kerukunan. Heeh. Sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana man pangate. Contoh titik tangga mriyang. Ya Allah rika mriyang nyong bene krungu yo. Ya sing sabar, sing akeh istighfare karo selawatan. Men cepet mari kan nyong gawa gedang dipangan. Ya tilik, ya sume, ya nyangking, ya gawa, ya donga. Tilik wong mriyang di ngomong nyel kodak. Ya Allah dening rika di mriyang gering temen. Kari balung karo kulit wingi tanggaku kaya rika malah mati. Orang-orang nambah nih malah mati. Wis nggo jaga kerukunan omongnya sing apik. Tawon bubar ninggal bekas umah. Umah tawon kue jenenge kangsi utawa malam. Kue kenang gom batik. Tawon elunga umah bekasnya kenang gom batik. Maksudnya wong urip ora urip terus calone mati. Cara tawon bubar bisa nek wis mati ninggal kebagusan. Sing kebagusannya dikenang karo wong sing ngasih pada. Dasare wong bagus ahli ibadah karo tangga apikan sugih loman yakin tanggane akeh sing
Ketun mati nek. Ya Allah, barang Pak Ahmad mati nyong kelangan banget yuk. Wong api kan sugi loman nyong ngutang bedewae malah mati. Dong aja mati disit yang golek gantine burung nemu. Ya nek wong bagus mati nek akeh sing ketun, tapi nek wong lakone elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Jadi urip nang ngaring alam dunya iki gawe sejarah urip, bisa gawe sejarah sing bagus. Engko kenanggo cerita karo anak putu. Ngene apa nggih? Ya, ngadeg jek takbiratul ihram. Terus wong salat nutupi ngorat ke cidra. Wong urip nang ngaring alam dunya mesti duwe ala. Nek kepengin alane ora dibuka ngewong, aja cok buka alane wong liya. Nek wani buka alane wong liya, pada bae buka alane awake dhewek. Mula wong salat nutupi ngorat. Ya ayyuhallazina amanu istanibu kasira minat dhanni inna ba'dad dhanni ismun fala tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Ya terus miki ngedek jejak terus sholat takbiratul ihram madhep kiblat ke patrokan dadi wong urip patrokane sing kenceng kakine mbiyen swanti mati ya asuk ya lah maksadina nanin doping peto katolan baton sing kenceng min yen apa nggih. Mbok pirang-pirang aliran sawernane aliran nyulun saya bubong nyong jenan kabeh bong NU ya NU ne dikatoni sing kenceng tahlilan ya sinan ziarah kubur nggih napa nggih. Nggih, tahlilan niku asline tahlil wong Jawa seneng ae nambahi an tahlil dadine tahlilan yasin dadine katop dadine pun eling karo Gusti Allah kembali madhep kiblat artine dadi wong urip patokane sing aja gampang ngolah alih. Monggo jenengan emut-emut ngaji nang desa ngaten iki lambok merantau tekan Jakarta tekan Kalimantan tekan Rio tekan Jambi gato lan sing kenceng aja gampang dijolakan karo sing anyar-anyar nggih napa nggih nggih ngaten niku sing kenceng pun terus salajengipun wong salat ya rukuk temungkul gambarna sopan santun wis to wong urip nang dipapan angger sopan santun apik ya dilegani ngewong tapi nek wong wis ora sopan santun yakin ora bakal diajeni ngewong ngene apa nggih. Heeh, mbok ngilmune dhuwur bandane pirang-pirang wong ora ndek sopan ya ora bakal diajeni ngewong. Wong nek wis ora ndek sopan santun karo sinang kandang esian regane sinang kandang contoh nyong duwe loro jenengan milih nyong duwe nini gering ibadah ora nyolongan karo nyong duwe dus gering tepek kangen mangrika milih kapane maning-maning wong nek randhe sopan santun bisa diarani udu wong contoh maning heeh wis ngerti anak kaki-kaki jamangah mlakune berkasa tekenan anak bocah enom rambuté pelokan katoke bedan nungang RI kenal pote bobokan nang sandinge kakine digas bi kakine jimprak kepengkok hai jane ndoge sapa min diarani apa ndok lamun gelem netes. Wis tau wong urip nang di papan sing duwe tata krama. Bu. Rika kepen duwe anak sopan santun. Kepen duwe anak tata krama. Awale wong basa, awale wong Jawa bisa tata krama kuwi sekang basa, saking basa. Nek wong Jawa ra bisa basa, suwe-suwe idang tata kramane. Ibune tau basa karo bapake? Tau mbene nyor. Omongi bengejel lah basa-basan kok padu malah angel sering kok padu angel
Pak karo bapake bahasa sing apik, anak-anake anake tiru. Nun sewu, Pak. Iya. Menika sampun sumadiya, ajeng dakar seniki napa mangke, Pak? Kok. Ajeng kula derekaken napa mboten? Lah kowe mandang burung. Dereng, tapi nggih pun dicipi telung ngirus. Monggo. Karo apa? Nggih komplit, monggo badhe ngunjuk napa, Pak? Apa bae? Mengono bodong nggih komplit, teh, kopi lan susu. Ya, isuk kula ngopi, ngawandang teh, ngombengi lah pare. Ngasuk nek telas ning ngomong sing luwes. Ngapunten, Pak. Ngapa? Anu dinten wingi komplit. Dina piye? Namung pas-pasan. Apa? Namung kali ini ku sok melinjo lan uceng. Monggo. Kayak gimulang tata krama sopan santun wong wadon kelempasan nek kaki akeh duit tenteng basan teng duit tenteng basane madang yang ono ora madang yang ono wis sopan santune dinggo wong salat rukuk gambarna sopan santun terus-terus wong salat telu dilakoni telu loro dilakoni loro patang rekangan dilakoni papat ora nana wong korupsi salat ora nana sembahyang lah patang rekangan kadar ora nana wong belo ora baik. Salat adalah melatih kejujuran nek wis ra jujur ing sine padu karo reang sing lanang dhe utang ra ngomong karo sing sing lanang ndonga sing ditagi sing sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe ngelanang Bali ya dilabrak wong wadon nangis ben bisa ngomong reng utang ra ngomong utang maning-maning telin ngomong nyong sing dak ditagi terus kaya iki nyong sing kaya-kaya mati garing rika mengene gak apa-apa pendel beora apa maning gudel rika mengene kan kur gak pandalan del ing sini orang jujur padu karo reang mulane wong salat melatih kejujuran wong ngene suara padu nek wis padu reang satu-satu sing lanang goro sing wadon melu goro bapak kan bakar madang yang ana pak anu wis tak tegakaken jangan bening endas maksudnya jangan bening endas endas pitik dilongok cemplone jarene mriki tegakna jangan bening endas lah wong ame duit be ora dilongok cemplone ndase nyeketon lah wong kurbanyu diselebanyu nggo ngelongok gambar ndase dewek satu-satu sing lanang gorok sing wadon melu goro anake ya melu wong didikane wong goro bu njeluk duwite bu ring bapak bak njeluk duwite bak ring ibune anak gontal-lontalan rana sing ape duit emang buri nyolong ndog mudane pitike gemblung ya kuenteng doge wis tau wong urip sing padha jujur wong salat tumaknin artine anteng anteng artine melatih kesabaran dadi wong salat sing sab dadi wong urip sing sabar apa maning butuhe pirang-pirang anake lima kaya loket mulo ya sing sabar ya butuhne kaki anal dene kaki ora nana ya sing sabar ibu-ibu ya sing sabar momong anak-anak terus wong salat sujud jenengan siki ngadeg sire nang ndi dhuwur lenggah sire nang ndi dhuwur tapi nek kaki sujud nang ndi sirae ngambung lem tangane jenang dangkule jenang sikile jenang emut wong calone wong urip anu arep mlebu mengjero wong salat sujud digambarakan wong urip ora kena som wong anu arep mlebu mengjero iya emut bun kembali si Romo menyang Solo ulie payung ngoto jadi kembali sholat mau si Romo menyang Solo sholat nyong jenan kabeh niki ngamal sing pertama kali dietung karo Gusti nek sholatnya bagus ngamaliane bagus nek sholatnya elek ngamaliane elek pak jaman rikam biyen arep ngarah ibune bisa njenengan demen weruh apane ayune rai dek gara-gara rai ayu jajan ditakoni dek ngapa mas dek anu ngapa lah anu ngapa mas lah I love you yang bidemen yakin ijabatan saya terima nikahnya halal terus turu bareng reka ngarah sing wadon rai ini ayu bareng dadi bojone sing payo nang reka apa rai ini dok ngisore ya payu kab
sikil be payu. Semana uga salatnya dadi wajahe ngamal. Cara salat kowe mau bagus, ngamaliane salat katut melu payu kab. Bisane payu mikir kanthi salat berjamaah. Nek salat dhewek ganjarane si. Nek jamaah pitu. Pitu likur. Nek salat dhewek krikil si. Nek jamaah krikil kecampur kedel. Delene didol krikile katut melu. Payu dong senangnya menjadi krikil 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 kecampur karo dele nene didol krikile melu payu dong senangnya menjadi krikil kecampur karo yeah. Sing tahiyat terong pinter ana sing pinter dadi payu Allahumma. Sing Fatihah rung pinter wong ana sing pinter dadi payu kabeh Allahumma siromo menyang solo uliyeh payu muto uliyeh payu muto bahasa Arab asale falyamuta falyamuta becik mati sapa sira dadi iman karo takwa ibadah sing ikhlas anu arep nggo sangu mati ajalum la yastakhiruna sa'atan la yastaqdimun ya cara bayang nyong jenengan kabeh iki digelar suatu saat arep dilebokaken kotak heeh mulo suluk yang bayang Oh menung sembina ora nono yen saiki dadi ana besuk maning bakal ora nono padha badi maring rahmat yen teng kontrake wayang mlebu meng kotak enteng kontrake menungsa mlebu meng kuburan mulo menungso rampung heeh ora kena sombong urip wong anu arep nggo sangu mati payung moto pak jen di pak jen di bahasa Arab asale fal jannatu maknane suwargo iman karo takwa ibadah sing ikhlas gua sangu mati bali nang suwargo di dasare dasare Allah sambun jawa wasilqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta ila ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin ilal jannati pada karopak jen nanggi iman karotakwa digiring meng suarga bareng sumaro berbondong-bondong ilal jannati maring suarga dabil melebu suarga nikembutan oksiji mboten bareng-bareng nyong jenan kabeh ahli ngaji ngelmu nemang pangat bocah ahli Quran bareng nikem benjing melebung suarga sumaro berbondong-bondong bareng-bareng amin Allahumma ilal jannati zumara mau pak jendit lolobah nang pintu swarga ana tulisan gede la ilaha illallah muhammadur rasulullah nggih niki dalam rangka ngaos bulan Sawal meningkatkan meningkatkan iman dan tak mah sing semangat yang ibadah bingi kaya Ramadan mengatakan yang kulaturakan hilap hilap ipun nyuwun agung isi samudra pangambutan sing penting ngaos bocah-bocah diterusakan di padang ngaji moga-moga ulih ngilmu sing mangfaat wong tuane sing nyembadani bocah ngaji moga-moga rezekine sing barokah Bapak Ustadz, Bapak Kiai, Bapak Guru di pada mulang ngaji paringono sabar umur panjang sehat manfaat barokah. Amin. Allahumma amin. Mekaten ingkang kula aturaken.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radallahu tabarak tanguli sahabatu rasulillahi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafini ngamah bayu kafir masyidah ya rabbana lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhikal karim azim subhanak Allahumma aghfir lana dhunubana wa khotayana kullaha aghfir lana dhunubana wa kafir lana sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar Allahumma ij'al auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wadh-dhulmi wadh-dhair ya fattah ya alim ya razzaq ya karim rabbiftah 'alaina futuhal ngarifin ya hayyu ya qayyum ya hanan ya manan ya qawiyyu ya matin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin monggo acaranipun dipun terasakan malih sahabat nabi saking kula lepatipun nyumbang punten wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.